Ngaturaken salam tentem rayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Rebo 21 Juli 2016. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Sumangga sarengan ing wekdal peparingipun Gusti ingkang kepeng berkah. Kita sami sowan marek wonten ing ngarsanipun kanthi bekta manah kebak raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kekitungan ingkang endah kanthi judul Gusti bakal paring margi. Gusti mesti bakal paring margi. Gusti mesti bakal paring margi. Yen kita Gusti mesti bakal paring margi. Gusti mesti bakal paring margi. Yen kita urip suci tan kelu donya iki, Gusti mesti bakal paring margi. Asmaning Gusti tansah kasebat siang rati, samyo pasrah sumarah sarta tuhu angabekti. Tamtu Gusti tan kebran mubah musi ing ati, uga kita pratiknya nuhoni tindak bener sayekti. Tuladanono setyaning Gusti mring kita sami ing samubarang tindak tanduk kang utami. Emuto Gusti mesti paring margi. Amin. Gusti mesti bakal paring margi. Gusti mesti bakal paring margi.
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika injih saking Injil Matius 12 ayat kang 11 dumugi 21. Nanging sarene Gusti Yesus ora kekilapan bab iku, banjur tedhak saka ing kono. Akeh wong kang padha nderekake, dene kang lara padha diwarasake kabeh. Nanging padha ora diparengake nyuwurake asmane supaya kelakono. Pangandika kang dilantarake dening Nabi Yesaya, lah iku abdining sun, pilihaning sun, kekasih ingsun, kang dadekake keparenging kali ingsun. Bakal sun paringi roh ingsun, sarta bakal ngundangake pengadilan marang sakabehing bangsa. Panjenengane ora bakal nganakake patudon lan ora bakal alok-alok. Suarane bakal ora keprungu ing wong ana ing lurung-lurung. Gelagah kang pepes ora bakal dikethok, lan uceng-uceng kang urupe melik-melik ora dipateni nganti panjenengane wis ndadekake menange kabeneran. Apa dene iya panjenengane iku kang dadi pangarep-areping bangsa-bangsa. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika tuwuhing pengajeng-ajeng. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, gelagah menika satunggaling tanduran ingkang kathah tuh lan gesang ing pinggir atosan lan menawi gelagah sampun pepes. Menika maratandani tanduran menika meh pecah. Lan sampun sakmestinipun dipun kethok lan dipun bucal. Margi sampun boten wonten ginanipun. Ujeng-ujeng utawi sendir menawi sampun melik-melik uripipun maratandani badhe pecah. Margi lisahipun meh telas. Gelagah ingkang pepes sarta ujeng-ujeng ingkang melik-melik dados kegambaran tiyang ingkang kejalan pengajeng-ajeng lan pepes manahipun amargi ngraosaken kahanan ingkang asor sekeng lan kapriatosan ingkang dangu. Dene tiyang sanes nganggep sampun boten sae, boten pantes margi kawontenanipun dosa lan kanistanipun. Tiang-tiang menika ngraosaken pepes amargi boten wonten tiang ingkang purun peduli lan gatosaken gesangipun. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, kawontenan menika ingkang kawedharaken wonten ing waosan menika. Nalika kathah tiyang sami sowan Gusti margi sampun rumaos pepes lan semplah. Ananging tansah dipun alang-alangi dening tiyang Farisi. Ingkang sowan bekta maneka werni masalahipun. Wonten ingkang sakit nemen, wonten ingkang kepanjengan demit lan kathah perkawis sanesipun. Tiyang ingkang sami rumaos asor lan dosa tansah nyelak lan sowan Gusti. Gusti Yesus mboten kendel kangge nresnani lan migatosaken tiyang kang ringkih lan kecalan dayaning gesang. Sinaosa dipun alang-alangi ananging adrengipun manah mboten saged kapenggak. Tetep sami sowan nyelak Gusti. Gusti Yesus karso nampi lan gatosaken kanthi maringi saras duwin kaleganing badan lan nyawa. Satemah ingkang swau sami pepes sakmangke tuwuh pengajeng-ajengipun lan tuwuh greget gesangipun. Kados pangandika kala wau, gelagah kang pepes ora bakal dikethok lan ujeng-ujeng kang rupe melik-melik ora dipateni. Nganti panjenengane wus ndadekake menange kabeneran. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, kita gadah Gusti Yesus sumbering gesang ingkang sejati. Ingkang tetep makarya kangge mbabaraken katresnanipun dhateng kita. Gusti kita mboten namung mirengaken, nanging nguningani ingkang kita raosaken, so nguningani isining manah kita. Mila sampun ngantos semplah lan pepes. Ing donya mboten wonten ingkang saged dados andel-andel. Malah donya menika badhe damel cuwa lan sedih. Ananging kita wonten Gusti Yesus ingkang saged kita sowani saben wekdal. So ingkang nresnani kita. Sumangga yuswa sepuh gesang patintenan
sampun ngantos dipun lampahi kanthi kathah panggresah kados tiyang donya lampahi ingkang remenipun gampil nesu, cuwo, kuwatir lan semplah. Dadosa sak limrahipun tiyang pitados ingkang gesangipun tansah kiyat ing pangajeng-ajengipun dumateng Gusti. Tiyang pitados ingkang tuwuh pangajeng-ajengipun ing saben dinten manahipun badhe tansah kebak raos syukur lan bingah. Amin. Sesarengan kita tumungkul ing sabting pandonga sagung puji lan panuwun syukur kunjuk wonten ing ngarsa paduka duh Gusti. Awit kawula ngraosaken estu elok lan ngepati-pati sedaya pakaraning asta paduka wonten ing gesang kawula sami. Gusti ingkang tansah nuntun ngrimati saha ngayomi ing dinten ingkang sampun kelampah kanthi mangke rahayu. Dalu kawula aso sampun kepenak lan ayem. Satemah enjing menika paduka parengaken kawula nampi kiyat lan saras. Paduka Gusti kawula ingkang makarya saha kuwasa nguningani sedaya isining pados kawula sami. Mugi ingkang laras sumengka ing ngarsa paduka, saha amung karsa paduka ingkang kelampan ing gesang kawula. Manah kawula sumeleh pasrah kanthi wetah. Dene sisa sedhe pingah lan pekja badhe tansah kilih gumantos ing sauting gesang kawula, nanging pangajeng-ajeng kawula dumateng paduka boten badhe luntur. Kawula ndedonga kagem para sepuh mugi dinten menika pinanggih bingah lan kebak ing raos syukur. Nrima sak peparing paduka lan tansah semangat ing sak dengah kahanan. Dadosna para sepuh minangka patuladan iman, tuwin kasainan dhateng putra wayah lan sesami. Sarta tansah migunakaken wekdal peparing paduka kangge amung saos pangabekti lan syukur wonten ing ngarsa paduka. Kawula ndedonga kagem para kadang kinasih ingkang nandhang sakit lan sisah. Mugi wonten kawelasan paduka duh Gusti kangge maringi saras lan pulih gesangipun. Asta paduka karsa tumelung jamah kanthi mekaten sedaya pinanggih pangluaran. Gesang pinanggih suka bingah lan tentrem rahayu. Gusti sampun miarsaken sambat lan donga kawula sami. Gusti ingkang welas asih karsa mitulungi lan maringi. Dosa-dosa kawula estu kawula ketuni kawula nyuwun Gusti apuntening. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayi jejiban ing dinten menika.